race ketiga teman-teman, race ketiga dari balapan jalan. Wah, sing ireng tenan mati. Ireng awake lemes kok, kita lemes. Lentur awake. Awas, awas, set, awas, set, awas. Awas. Ketiga teman-teman, race ketiga dari balapan jalan. Wah, sing ireng tenan mati. Ireng awake lemes kok, kita lemes. Lentur awake. Awas, awas, set, awas, set, awas. Awas. Lentur awake. Wis ketok. Ora iso menggo ae. Wis. Ayo balik pira nomor 1. Lah motornya tutupi lah bro. Jadi banter jadi weh. Iki ireng mawa deh, sing tak tak rani lemes mawa lemes lentur lho. Langsing ini. Lentur apa ya? Wih. Banter ya pol. Kalem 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 kalem. Direm direm. Direm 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 direm. Senggolan ya, suara. Awas, awas, awas. Awas, awas. Wah. Ah, kae, jalan ireng mau. Tapi ketok deh, pelakunya mau wis ketok halus. Halus. Lemas. Nah, es. Juara ya. Yo, bu nomor 3 yo, bu. Iki wis 3 5 wis ra nganyang wis mrene wis.